cekan, cip-cipan, ML lah. Coba sih. Tuh bapak geter lagi ya. Tuh isi ki toto iki rene iki ngari iki. Nah kata ya opo iki. Kata wis terus. Nyakit iki tuh. Yo. Halo bos. Oke, rene wis. Kopi siap. Siap kabeh beres. Micin-micin nono, bawang-bawang wis. Takon karo pi wis. Apa maneh? Yo. Jagane kabeh ana kabeh ya, bos. Toto iki rene. Oke, oke. Sik, tak siapno kabeh. Nah, ditotok iki rek, dokah. Suwe iki jane kopi. Turun. Gedhe iki ta ya opo iki? Kita muni sing iso iki. Kok ati ngene. Kuwi ngene rek. Nah, ditotok iki. Dokah. Yo ben ayo, campur yo kopi yo. Kecap tambah lagi. Mungkin Royco tambah gurih waktu. Oh, boleh tak sampai ini ya, kopi ini ya. Nanti ya. Weh, ini rek. Toto ini. Waduh, tak mau waktu tak mau pun ya apa ngurang. Betul ini. Weh ini. Waduh. Malah emang gak merono aku kayak kopi. Nanti Toto ini. Weh ini. Selak. Ati breakfast sih ya. Wow. Breakfast. Mau makan kari gimana? Jadi makan apa makan? Sepi-sepi ya, warung-warung. Kita parkir dulu sih. Ini loh, ngetiteng ya. Pak, monggo. Waduh, jangan teman-teman. Monggo. Bro. Nanti hari ini. Bro. Sepi mana main? Bro. Loh, siap-siap. Enak iki lho. Wis siap kabeh ta? Siap. Temen ta? Lho, nang warung, nang warung. Kopi ne. Oh, no, temen. Yo. Ayo wis. Yo. Kan di kopi ne, bro, bro. Oh, apa ta lari kok iki? Kilo. Hah? Kilo. Di kopi. Nah. Nah, iki nanas. Ndi? Iki nanas. Iya nanas. Ya kene iki dapuran iki. Nanas. Salah. Lah iki. Apa? Anu. Kowe ku gedang. Iki. Iya gedang iki. Gedang iki sakmene. Iya, iki nanas. Iya ya gedang. Iya. Nanti kopiku eh. Ya. Aku ketelatan kopi rasa cinta. Wah, teman. Wah. Udah lebih. Iki aku ketelatan kopi ndas ku munyer. Kopi pahit iki, Bro. Oh iki ono susu ah, susu. Pas sama bayi. Nah, susu. Oke, wis cukup aku tak susu ne. Apa susu campur odol? Wes mau mundut ambe ku. Wis tak ora wes. Ngawur e. Biasa ngombe susu campur odol. Ngomongnya, model ngecil. Oh, Superman. Wah, Rico ini. Aduh, apa enak enak di konyol bro. Aduh, kopi lupe. Kopi apa bro? Lupe. Mangkanya, enak.
Aduh, kuangan aku enak kenan riko. Ngono lho. Ayo mulai sih yo. Lho. Wis tak ala. Iki pun iki, Dok. Ya iya, Bro. Sampe tak gawe 30-40. Yo. Ora peset lek ngombe kopi. Ya. Ya mulai sih yo. Dibotot. Eh? Botot ya saya. Kayak apa muasa digembul ini. Ini. Eh, Bro. Yo simpen nong, kok tak parani maneh kapan-kapan ya. Ya oke kulkas, cedati watu. Ya. Wis, tinggal mulai sih ya. Watu. Iya. Ya, Bro ya. Oke. Assalamualaikum. Salam. Mantap, mantap. Motor, motor.